dadi opo? Dalam sewu. Lah jenenge Anjasmara mesti kancane kuwi Jarwo goblok. Damar wulan cuma diajeng Anjasmara. Wonten dalam sewu Kang Mas. Tresnaku ora bakal ora mangsiramu yen to aku ki nyawiji mangsiramu. Mboten sah nyemprot to, Mas. Ora mung nyemprot ning aku ora bisa yen aku owah sarambut dening kuwi. Iki piye lek gandeng mosok ngene lho. Diajeng Anjasmara. Pripun Kang Mas? Apa isih ana panggonan katresnan gawe nandur tresnaku marang sliramu diajeng? Menapa panjenengan badhe semanding kalian kula to, Dik Mas? Ora mangkono, ora mangkono. Lah terus kepripun? Yen aku iso ngomong apik jroning jiwa Injih, diajeng kula Kang Mas. budayane menungso sing bisa nyawiji jroning katentreman ana ing bos toprake wis Kowe iki gawe-gawe dhewe, bingung-bingung dhewe. aku bingung dhewe lho Gawe dhewe. tok tok dung Sampean ki nek ketoprak iki gandeng aku Yojo sampean Jawa Timur. Nggih, Yojo Jawa Timur iki beda. lha kok saketan lho Nek Yojo iki mesti nganggo kata-kata ini, diajeng Anjasmara. Kepiye pawartane nggonipun Kakang wis sawetara ora rawuh ning taman iki? Iki mesti ngene. hai Hai, jajal. oh alah lha kula mboten paham kok Lho ya ngono kuwi asli. Hai. Pun Kakang wis sawetara ora suwana ning Taman Sari. Kepiye kahananmu? Oh, ngoten. Nggih. Asline ngono kuwi. nek tak kei hai ngono Lah piye? nggih lho mboten Lho ya tenan kok ya. ning kula tesih belajar lho nggih Lah nek Jawa Timur Kak Suprandine pun Kakang ora prapta ning kene. nggih rada bideng to Pak ha? rada bideng Rada bideng. nggih lah anu Suprandine pun Kakang. malah kok njelo sapi teng ya Dat namanya manut mungkin ora tau noprak diajeng Anjasmara hai nah ini neng kene ndi Mas Kesusu hae ini iki lho. Ini kesusu. Maksud pripun? Rada adoh Ending, sithik, no. rada adoh sithik. Dadi hae iki kaya pertanyaan lho, nek wong Yojo ki nek kene kono omong kene radong iku, ngono kuwi. Kepiye pawartane, diajeng Anjasmara Punten dalam sewu Kang Mas. hai Kesusu deh, kesusu. angel tenan angel sumpah gek sak hai ngono tok angel bisa ya Dat Lah, ngene. Kok mesak hae dadi bubar iki ra sida. lho angel Diajeng Anjasmara. Injih Kang Mas. Kepiye pawartamu? Hai. kuwi meh mirip ning kurang bindeng. Kurang bindeng. Heh? Kurang bindeng coba. Coba dibuntat irunge. Diajeng Anjasmara. Injih Kang Mas. Kepiye pawartamu? Hai. Kula Isih kurang bindeng coba nek anu wae coba golekno. Ngene. Iya anu coba irunge disemen sik piye. lah alah Piok-piok. ya mati no bos irung disemen jenenganmu wonten-wonten mawon karo Mas aku ngene lho Nduk hai enak ya Dat sesuk ada lak doprak iki hai lemune hae irunge dadi megar mingkup ngono lho. Ayo jenenge. ora dadi boyo apa hai Iya. Iki ya pinter tatin niku ketoprak ya. wah nggih lah mriko niku sae-sae bos wong kula niku mboten saged to kula niku biasa teater Napa? teater Teater nih. Teater ngapa? teater Mbak sing cerita-cerita sing teater dadi demit dadi Jenengan dados napa? kirek Lah kok cocok banget nek dadi kirek. ora ono boyo pangapa-ngapa he Ya tatin ki ya nglarake ati. Lah ngapa? Aku mau muni cocok banget dadi kirek. Lah yang ngono. Anggepe baguse kaya ngono kok. Kuwi sak persiki nek dadi kirek rasa dipaesi wis wangun. Gitu. Wis cocok mulane aku ngomong cocok. Di apa sik ono santet elek-elekan ning omah sabar sawetawis. Hai. iya he nika diaturaken apa Bas Nah, nembang apa kowe? nembang napa kula manut napa Nggih. Apa? Kadung tresna nggih, Pak. Kadung tresna ya ora apa-apa. Nggih. Dasare iki pas Hah? dawuh pinanganten. leres Jumbo. Nggih, aku tak gandrung Mas Percil. iya jajal Iya. he Aku ngefans lho karo jenengan ki. aku juga Ah, tenane. oh emang lo doang Piok. Ya iyalah. Net rong dino ae bahasane Jakarta lho. ya ora apa-apa ta tetep tak kei sewengi tak kei iki aku
Iya. Rina wangi dadi ati. Sejatine aku tresno marang sliramu Diajeng, ning aku ana sing duwe, Sinten to Kang Mas? Mbok panjenengan menika ampun marahi kula dadi rada piye ngono lho. Ora bisa Diajeng, ora bisa. Lah kenging menapa? Heh. Enggak penak, Bos. Kok enggak penak lho. Ini Ngandani kowe iki jane sekolah ora to? Nggih sekolah tapi mboten saged lho. Ini ora penak. Ngiroke ora iso. Maca ya ora iso. Angel. Nulis saiki. Pripun? Piye carane nulis? Nulis Semarang tanpa A. Sora. Iki adu kepinteran saiki. Nggih, pripun? Semarang tanpa A. S E M A. Aku nganggo A. Aduh. A R aduh. Aduh. Apa kena udah angel lho. Ora kena abjate ancen niku abjate tetep A lho, Bos. Kurang memahami pertanyaan. Aku mengakon nulis Semarang tanpa A. Tulis wae Semarang tanpa A. Wis. Ngeten, Bos. Maksude ane niku mboten wonten. Lah aku ora omong nek ora ana to. Kok ora ana kok ora nglayati. Semarang tanpa A. Semarang tanpa A. Wis rampung. Lho, maksude ane ilang lho, Bos. Lho ilang nanti mbok digoleki. piye to sih? Hei? Lah Pak Seno enggak ngomong nek pakai huruf. Yo, huruf kan huruf. Lah aku omong piye wong nulis Semarang tanpa A kok kangelan. Awake dhewe kleru, hei. Ora dadi yo pangopo. Ora bakal tak wales dina iki. Besok sak wejar jaman tak jenenge Semarang tanpa A. Tok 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 tak tok. Tanpa darat tanpa nendra. Kang Mas. Iya Diajeng. Kula menika mboten saged bubuk lho nek mboten kalih mbayangke wajahe sampean niku lho. Rupamu. Oh, Nek ora ngerti wajah, diam dulu. kenapa? Bos aku dirupa-rupane to Bos kuwi, Bos. Dak penak sih. Jare sampean niku wong teter ditembungi wajah kok mendono. Pesunan iki. Rupamu. Lah pitu kudune piye? Buka. Kudune piye? Pasuryanmu. Lah, halo, halo. Saiki kula nika mboten saged bubuk menawi mboten kelingan pasuryanmu. Pasuryan panjenengan. Pasuryan panjenengan. Pasuryan panjenengan Kang Mas. Yo ngene lho Diajeng. Besok-besok nggawa foto ngalor ngidul. Lah kula dereng gadah lho fotone jenengan. Alah kowe iki golek fotone percil anggere ning sawah ana anak kodhoke tok foto. Heng. Tet, Apa? eta mangi. Piye? Kowe ora nggawa kanca, gak aku nek nggawa kanca. Oh, gak oleh tet. Gak oleh. Karo ngrubut kok kowe. Gak oleh karo bose. Gak oleh kerubung. Wanine dhewe-dhewe. Gampang Mbak nek putuhe Mas Percil niki Lah, pripun, gampang. wonten pundi? Teng sampul-sampul Yasin kan kan. Lah. Bukan bongko apa piye kancane kok tak swedek ndeloser kok. Kayung yun marang slirane. Kang Mas Prabu. Kang Mas Prabu. Tak sodok ndeloser ngemalan kowe. Sing ngomong iki lho, ora roh suarane banci karo wedok aku karo masaku. Panjenengan menika saestunipun tresna kalian kula mboten to Kang? Ya tresno banget to, Nduk. Ora mungkin owah tresnaku ning wong liya kejaba sliramu, he. Menawi panjenengan menika tresna mbok ya sok dolan ngono lho. Duite ndak ono. Oh, jenengan kere po. Ora apa-apa kere sawetara. Kere sawetara. Ora dadi boyo pangopo ya Diajeng. Anjasmara kok seneng karo hamster. Ora apa-apa. Semarang tanpa A. Kleru dah tadi. Iya. Tansah
mawanging netra panjenengan engko mbok madhem rene lho. Ora bisa Diajeng, ora bisa. Aku wis ana sing duwe. Sinten ingkang gadah nika? Iki. Panjenengan milih niki? Aku ngono sejatine jeruk minum jeruk Diajeng. Ayo nek umpamane bawane ayo mending aku mbangane kuwi. Jane anyes kowe ning panas iki ngono lho. Ora bisa aku wah marang sliramu. Aja mbok tinggalke. Alah apa to karo mas aku koyo-koyo ae. Karo mas aku. Aku wis ora iso sebab ning omah wis enek. Panjenengan mboten tresna kalian kula? Ya tresno Diajeng ning sithik bae ya. Ya wis aku tak milih iki wae. Ayo Mas. Masalah Panjenengan kalau malah kalau anaknya. Panjenengan tresna kalian kula mboten to Kang Mas. Apa wae sing dadi pangendikanmu Diajeng aku tetep tresno. Ya tresno ngancane bojone merongos ning omah. Rada apik kok. Ijo lho tombok vario sitok ning. Ijo lho Bebasan bocah layaran ana tengah samudra agung tresnaku ora kena kenggang sampe numpak opo layaran. Menawi pengaten mbok kula mbok dijak nang endi ngono. Ora enek duit. Nah, padha kabeh lho masalah dagelan loro kere kabeh. Ancene wis lunas lho Bos. Serane nok ora nek poe iki. Dayun. Dawo lurae dawo. Sepisan ae to. Iki ngono wae to, Yun. Nggih. Iki ngono bojoku nomor 1. Iki asli Bos Banyuwangi, Minanggoji. Godhong waru bolong-bolong. Rupane ayu sapa nembong. Godhong waru suwek pinggire. Rupane ayu dawa pikire. Ya iki Yun, Diajeng. Rene tak omongi. Emah, Diajeng. Aku tresno banget marang sliramu. kula mboten tresna kalian panjenengan lho. Aja kowe gandrung-gandrung sing jenenge percil kene wae karo minak jinggo ya aku, Nduk. Lah mau sikile becik ngono. Ora apa-apa malah penak digluk. Ya aku nek arengan masak ngono digluk-digluk ngono. Malah enek kerine. Ayo, ratane ndak apa-apa ayo. Terus nah. Mbok ning mboten anu lho. Ora, Nduk, ora. Dawo. Urung tak celuk, Yun. Jero ati kadung tresna. Ngapa? Beda lho larase padha karo. Padha larase karo. Jeneng kolaborasi. Nggih, beda mah terkenal po timbung budaya kuwi ketoke. Terus Nduk. Tan liya hamun sliramu. Iki dadi dayun apa ora? Ora. Nek ora ya ora ngono sikile. Aku wis penak ngene timbangane ngene, paleh iki aku lho. Ngene penak to? Ngene penak. Penak nek jinjit ngono to? Iya lho, Nduk. Penak jinjit timbangane ora kan ra teko awake dhewe. Lak jinjit kan asih matus, penak ngono lho, Nduk. Matus ki ngapa? Maksude lak apene nyeblos plembungan ki ning dhuwur matus ngono kenek akhire hadiahe nyemplung. Buari iki engko bengi ki hadiahe luar biasa. Delok wayang saya oleh hadiah. Piye tenan iki? Lah napa hadiahe napa? Gong suwuk. Tenan bali tombok iki Pak Gonge digantekke hadiah iki. Hadiah. Ora apa-apa. Iya. Ya. Satemah lara as mara. Ya. Enak. Monggo, ya. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat jarang ngadu wiragian
Matur nuwun nggih Mas Percil. Nika anu mau 2 channel saya mencapai 28.000. Wah, luar biasa. Terima kasih untuk teman-teman yang lihat di rumah, lihat di jalan, lihat di kamar. Terima kasih. Terima kasih. Mudah-mudahan bisa menjadikan barokah dan bermanfaat. Amin, amin, amin. Nah, nek mboten nonton sampean yo patok Bang Rom paling akeh niku 20. Paling akeh gandeng nonton sampean wah luar biasa meningkat. Alah nggih mboten, kula niku biasa lek streaming namung pinten namung 200. Oh, 200.000 sampean niku wong kula ngerti streaming sampean kok ora sandak tahu dagelan bodho kok streaminge akeh. Kok dagelan bodho nulis Semarang tanpa air ra iso kok. Ayo kuwi kleru. Lah klerune ning kono kuwi. Engko sesuk kan cethuk neh. Awake dhewe engko gawe lagu tanpa R ya nek sampean. Sampean mama engko sampean gak. Mau aku saiki. Lho ora, ya sithik wae dibocori. Tidak bisu, tidak bisa. Sesuk mben rek. Sesuk jenengan nak teng Jogja to nggih? Lah kula mbenjen lek jenengan tebas tesian. Nggih. Sesuk bulan Juli ketoke. Kapan-kapan ya mesti kepanggil. Oh nggih, mengke tak anu tak. Bulan sampean ngundang sampean jane akeh Piyayi Ujo sing kepareng ngundang sampean nek bareng nimbali kula nggih. Lawake Cak Percil niku nek mboten setahun le pasang tanggal mboten iso. Wah, kamen mateni pasar aku ya setahun ya suwi kancane ra mbadok. Jadwale sampean niku lho nganti ora ono. Alah ngancane Anu Pawongan Jogja niku. Anu Jogja. Piantun Jogja. Niku ditanggap niku kan pentas apa mboten? Rika niku wis ora ana kodhok. Oh. Oh, ngoten. Nggih nun sewu. Dadi niki ajeng digo mriku ajeng diperanake. Lah, karepe aku dikae suwike lho, Tet. Oh, ya bener, Cil. Ya piye bahasane ya tenaga dibutuhne wong wis. Ngomong opo? Ngiris nang rumah sakit. Ya. Terus men. Pacaane sarwa asri serba Pacaan
biasa. Wani, heeh. Nggih. Rinoso. Napa bawane niku napa sing bungkek-bungkek. surat didisko. Ayo diaturake monggo. Tina minggu kang tak anti Sian saya jebluk tenan awake. Heeh. cinten toh? Kowe kuwi nganggo anu truk kejawen ki rak do diji sing seti to stagen ya kenceng. Ha bangkeane ketok cilik. Ha iya juarik ya dikencengke. Ha iya kuwi nek preman pas ora nggo kejawen Napa ta? mlaku iki kaya tas kresek kaya banyu kae iya. Jenenge kok ya gatekke. Ah ya aku iki seneng gatekke wong mlaku. Anggere tak matke ngono kuwi buru-buru. Apane sing buru-buru? Embo. Wong engko nek Jenengan ngematke nggo napa? nggo awak. Awak. Awakmu iki kelemon. Napa nggih to? Wah, wis nek Belum ya? Lemuhe cilaka lho tenan. Awak ambegane sesek. Mergo pembuluh jantung ki ditekan oleh lemak. Ah, cilaka. Ya kula kan kaya tiwik niku. Aja. Lah Aja nek kaya tiwik, asiramu gedene ra jamak-jamake. kepengin ndas tok ya. Heeh, tenek kaya pentolan korek. Lah terus kan kaya sapa? Ning kari ngedreske. Ayo ya disuda sithik awake iki poso. Nggih. Apa kowe njaluk cara supaya wong wedok iki gampang kuru? Napa? Carane napa? Bojomu kon rabi meneh. Langsung kuru tenan yakin. Yakin to iki? Tak omong ya. Langsung susut. Sak utek. Kok sak ya kudu ngono ora ana cara liyane po? Olahraga. Olahraga? Push up. Ora mung push up. Lah napa? Sing dipengke kok mung push up, mlayu-mlayu, mlaku ora sanggo sandal. Ora sanggo kaos. Lho. Ora sanggo sandal, ora sanggo kaos. Kaos kaki kowe iki lho ngerti teruse kok, Truk. Kaos kaki, ora nggo sandal, ora sanggo kaos kaki, men sarap-sarap kaki iki kena krikil padha karo dipijet refleksi. Pembuluh darah lancar. Aku ora adong kok. Kaos apa rumasamu? Kaos dhuwur, ateneh. Kaya Bagong kuwi. Tina muni ngaya Anene jebul mong lali jan jine anane pijer anane pijer pinter golek alasan nah alasan ngandir-ndir angen duko neno tak dung tak ndang lho kok jamu Jawa kok aku lali janjine mergo tuku jamu suwe mboten jejamu no suwe mboten jejamu wah aku selalu siap kok napa nggih jamu kuwi selalu ana jamune Mulane napa aku selalu sehat terus nek
Mayang sewengi-sewengi ora tau leren iki. Jamune napa to, Pak? Ah gampang. Napa? Botokan tekek Mesir. Kudu Mesir. Ha iya kok kudu botokan tekek Mesir arep golek nendi ora. Aku jamu takoni rahasia. Mbok menawa ya aku ya ben kuat ngono lho. Aja. Lah ngapa? Wah wis malah ora apik. Kok ora apik? Jamune wong wedok ya jamune wong wedok, jane wong lanang ya jane wong lanang. Ya. Oh beda, lanang wedok. Ha iya. Monggo. Tatine dikendangi jatilan. Lah ngapa? Ha ya jarane ilang ya terus. Ha iya. Lah ndi aku ora nganggo jaran lho. Mlayu. Lah ngapa Lah sing mlayu? numpaki gedene semono ya gila jaran kepange. Wah, ngono. Padahal aku ora nganggo jaran lho. Ha iya. Nganggo wae, ngerti apa piye? Nganggo. Ha iya. Jan-jane kowe ning ngendi? Hatiku nyenengke tenan. Kowe kok ora ndelok Tatile joget kok. Wis terinspirasi karo jogetan wingi bengi ya. Oh. Dadi nek ora nganggo jedot ngono wis. Memeng bokonge tok ngene-ngene wae. Bojo kowe ning omah nek mlaku ngono kuwi. Ha iya. Lah ya ngono kuwi kabeh bojoku nang wong wedone mlaku mesti megal-megol kabeh. Ana lho sing mlaku ngene. Oh. Ngono ya ana. Ya ora ana ora. Anggepe kaya apik ki mau Mbak Tatin wis kepareng ngaturke lali janjine. Heeh. Ki pamundutan sing keri dhewe ya, Tru? Ya. Nawala lumantar WA. Waduh. Ana sing nonton bareng nang Bogor. Bogor Brand. Ayo Bogor kutha kono. Sampluki mudhar ora. Lho maksude Petro ki Bogor ki ngendi dikenake ngono lho, ora Bogor ki jembare ra jamak-jamak kok. Masa aku mung dikirimi WA kon tekan kono. Kon genake alamate ngendi, kampung ki ngendi, RT pira, RW pira ngono. Meripat ki nek ra sinkron. Wah, sembetengan ora. Kok gembeng banget orang? Mbok aku anggere dicacat sithik rasane. Arep mulai aku terus engko sih.
Kari sak lagu kek mulai. Aku lungguh ngendi? Lungguh ngarep. Cecer posir sopir. Posir ora. Tusiran. Wedi aku nganggo kacamata riben terus. Ya wis ora apa-apa. Yo di komplitke wae, Gong. Heeh, kembang rawe Ika Ani ya. Terus karo sapa? Tiwik wi. Ya tiwik meneh. Ora apa-apa. Gedhe rada cilik. Ah ya. Iki kaya percontohan sejarah Pithecanthropus erectus. Jadi saka munyuk menungsa terus menungsa banget. Ah iya. Munyuke sing gedhe dhewe. Oh iya. Ayo iki. Nah, iki perjalanan manusia iki kaya ngene iki, Tru. Ayo perjalanan terbentuknya manusia normal seperti ini. Ah iya. Oh, kayak gorilane teko. Saking pundi, Pak? Perjalanannya saking sing pundi? Saka kono. Ya, sing normal manungsa sing kene dhewe. Oh. Wah. Dhewe ra normal. Ben. Dibawani sik. Ya. Sing bawa Ika karo Tiwi. Ya. Ani kon umbah-umbah sik. Ya. Umbah-umbah dengkulmu melocot ora. Memanismu hangu jiwat Agawe rujiting modar ora kowe. Oh ngerti nek sik gender nesu kok. Nek ora padha ning. Mulai mesti ora padha meneh pukul bersih. Tong teng. Ayo. Ngantuk-ngantuk kon genderi ora. Laras semono. Semono cukup ra Ika, ayo. Sepinten? Mana? Laras semono, ayo. Kene Prada. Apa kang sinatya upama munduta Rokmini tartamtu taktu ruti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa alah. Nah, wektune gentenan langsung gentenan ora dadak dijawil. Lali, Pak. Aku iki nek ora dijawil turu. Ing matyaning jala niti
temah gonjeng anggen jong ning paku lingan. Nah, ya. Jogete manut ani. Ya, modar. Jogete manut ani. Ayo. Duh. Si Tiwik kudu iso lho. Heeh. Ya awas. Ndelung-ndelung, ya. Cimalakaci, Cimalakaci, Cimalakaci kakak belok. Cimalakaci, Cimalakaci, Cimalakaci kakak belok. Oh, ame-ame. Asoy. Wah.
iki eneng kok 5 ya. Gek terus jerek Mbak Ani ora pantes oleh masak